memanismu kang jiwa. Mbok aja nganggo cawil ngono lho ya Mas. Aku yen durung lega, atiku nek durung ngerti iki. Bisa sak pejagong ning jroning ati tetep nyawiji. Rasane donya iki mung duweke dhewe wong loro ya Kakang Mas. Kiki pacaran tapi gua kire. Angel kabeh ngene. Ya. Gandeng sing mesra mosok bungono nguri. Rara ono mripatem urung blereng. Nek lak saestu to. Ngene kok garang. Lah napa? Slira. Endi mau wonge? Iki lho Kang Mas. Kok gonang kok ombu. Raket. Alah kok yo senengane. Upama mundut ro menika saestu Kang Mas. Sedhumuk bathuk senyari bumi katresnanku mung sliramu. Saestu. Kaya dene umpama Kang Mas. Wonten wanita sanes ingkang endah sulistyawarni. Panjenengan kados pundi ya? Aja samara ingsun ra bakal kengguh. Mbah nek kowe ra ono. Kang Mas. Sebagai apa ya? Wes aku yang ngomong terus lek tek lali Pak duwe metu neh lek. Lali. Tekon ndi mau? Tartantu bojomu. Taman to lah kaya bojomu. Wong wong mergawe tenan-tenan kok ya diguyu lho ya. Masa wong jenenge tartentu, pancen yo ngono masa kon piye? Masa mbakku melok ngono. Sampeyan iku nek ndelok aku aja pas untuk mumet lah dodoh mengisar ya mbak iki ameh kaya bojoku ya sing di udel menduwur nggih sing krungu dhewe sak udel mengisar sing kaya bojomu sing di gampang mbak iki kaya bojoku te sing di nek ra tak celupno banyu bongkot pucuke ra roh te mah wilut sing dalu mugi seger wara. Amin. Ibu sinten menikah? Ya Allah.
apa? Ya Allah. Mbah gak krungu. Cerae. Iki suwe-suwe kok kena dinggo ti. Dinggo apa? Dijak mergawe. Lumampah tanpa foto bro, kok ditulis keluarga tidak berencana. Alangnya kok tinggal di sawah ya mesti. Foto. Duh, kok malah sikil tak. Alah gaya sengapi abut aja ambekan. Aja ambekan bisa ngkas. Wah, sesek kelambiku tak coplok. Kutu ndak tak lambi dicoplok ngono wis medeni wong kok ya. Ing matiane jala ni aku malah saya gemes aja kok kipatake to wong ayu. Jarene ora tresna wanita liya kok ya. Apa lah kae mau tanggu apa ta apa kok. Pira celanane mau ukurane? Lali aku goro-goro ora konten. 53. Wah, iku mau dandani jaket dadi 3 lho. Waluh, ora kekekekekekel. Iya. Iya, bener kekekekekek. Temah kunjing hanggin jongin pakulingan. Cek Kang Mas, iki tak atur ke kunjung marang pembundenku ya Bapak Sutik. Iki anane tak kei sinom grandel iki muga-muga bisa kaya wingi-wingi wuni. Amin. Katuran sehat jubul aku. Iki tembangnya apa engko ben Pak Margono nderek. Kopi jahe. Oh, kopi jahe. Onci. Iki ngersake kopi jahe. Oh. Mengke caping gunung kali Mbak Juping nggih. Ora masalah. Kok kopi jahe ini. Ora apa-apa wong aku ku pokoke anggere kowe nyanyi ngono aku wis seneng. Umomone kowe ku nyanyi terus suaramu ku aku krungu ku deg. Kok kowe anu kowe ngentute aku seneng kok. Kanu tok 5 juta. Aku ingin demek, aku ingin demek susu sapi 250 tok. Darane ape maling aku. Anjek kopi jahe. Kopi jahe. Langsung kemawon mboten usah bawa nggih. Ora masalah. Ono sing penting Pak. Metoke napa Mas? Anu kijing miring. Digawekno anu Mas, kijing miring pedot. Ketoke Kecil menangkan di bangun dengan kasih.
kinormatan saurunge Pak Margono kanca kuti. Sapa Mas? Kepala MTS. Ya. Monggo Bapak. Kepala apa? Kepala apa? MTS. MTS ndi? Tunjungan. Oh. Diganti ya. Aku sumpah. Aku gak ngerti kowe eling mbok nyolong tegan aku. Wah sejune nih kok yo ngono kok tunduk kesen. Ngene wonge ngono. Ndek-ndek ngono. Kami wong dulure. Eling kampret. Goro-goro wek ngantek genine mota mati. Monggo Pak Tahar. Katuran berkahipun. Berkah anu parian. Enjing Pak, monggo Pak. Cari kawong di miru-miru hati. Kaya mbok sing gagah masa ndak mluntir. Lah piye wong sing fotoe ya kaya ngene. Monggo Bu Parian. Nuwun sewu, daleme pundi menika aran? Ya awati. Endi? Endi? Ah sapa leh? Alah sapa? Ah bakul entung iki sapa kok lali aku? Lali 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 lali. Nggih bakul boto. Mulane wong iki kotak-kotak lute. Iya, dompete, dompete. Ya boto lak kota, nek bakul ndak ya bunder. Monggo Ibu. Blonceng dioceki nek arep kenceng ora dikeki. Ibu nyumet tuplek. Anek cambien. Kok nyumet tuplek. Aku duwe kancane jenenge Suwarno. Angger gambare graji yo. Bapak sedang graji. Oh bocah retek yang maca ngate saiki. Bayang. Lho mbiyen ki ana kok jaman SD iki buku bacaan IPA IPS PMP SD terus pokoknya sapa ae angger sing ngunangi SMP ini kok majalah Mop. Sampeyan ngunangi ora? Berarti tuwek. Lho iya anggerana majalah mek kok ngunangi wis tuwek. Kula tuwek niki. Nggih wis tuwek. Sampeyan jak minggat ta Bu? Monggo Pak. Nggih menawi Mas Tahar wau nggih jarik kawung kula nggih jarik kawung mawon. Nggih padha nggih. Nggih. Jare kawung suwe pinggir re Margono nek urung tindak ning panggung
aku urung lega, Dik. Soalnya panjenengan iki